Dirgahayu Republik Indonesia ke-79. Merdeka! Ngawiti kalam lawan nyebut asmane Gusti Allah ang duweni sifat las lan asih nong sekabiae makhluk kelawan rahmat. Uluk salam uga rapel donga kula dadi wujud pyakjin kula kanggo mbah buyut hang wis nong alam kelanggengan. Sing lali uga gambir suruwe sakdurunge njaluk maklume. Anane kula lan sak rombongan kang sepisan kepengin sambung rasa netepi tali silaturahmi. Kang ping pindho idinana kula sak rombongan ngriwayataken salah sijine lakon. Lakone makhluk ang aran menungso ang seru gedene nyidem kekarepan kepengen gayuh diamar gunung ring awang-awang lan angen-angen atine bisa metik kembang langit geno dadi diamar atine hang pedut sakdurunge kelaksanan dadi sisik melik kembang kembiange gandrung ya alon-alon ayo don yak kari enak yo dadi gandrung dukemi wong akeh kari manis esemane gandrung iku yo apa yang bisa dadi gandrung dadi gandrung Kang Bok wasinen anak wadon riko ayu setuju wis pantes dadi kembiange desa masuk gedigi yang pantes dadi gandrung Pak Mak Duk, arep ngomong apa? Apa yang jaluk sepuro ya, Duk? Siapa yang luput? Jadi oke andrung siro wis. Suni dini siro. Jadi oke andrung rusakan biar buyut siro. Uleh pak, ma, uleh. Uleh. Jadi oke andrung siro wis. Wangekno arane kuto ikai terusno ada tradisi jadiyo gandrung siro jadiyo kembiange gandrung duk kesuwun pak kesuwun Yeah.
Yang itu, yang itu.